Muga-muga nek kesempatan sampean pengen tak pamer ning Jawa Tengah neh. Nggih. Deng ini kan bar kok Semarang. Wah, muga-muga iso ning Solo. Ngrasani Mbak Niken lho bocahe video call lho Mbak Niken. Nah. Pengen rene jane Niken Salindri iki. Ayo ndak. Mbak Niken Salindri nyimak sampean lho, Nduk. Halo Mbak Niken. Alah. Nyapa isin? Jare idolamu Mbak Niken. Ya nggih, Nang. Nggih, ayo Mbak Niken, ngono neh ayo. Ayo ya wong. Ayu. Sampeyan soleh gedhi ya ayu. Ayu, sampeyan soleh gedhi ya ayu. Ken ngomong Niken. Ngomong kan. Semangat sayangku. Iya. Sayang sopo? Iki ganti Nduk Kimora. Gen. Lah iya. Ayo nak arep nembang apa bawa ya entukno. Wis santai wae iki. Nggih. Nah, bawa napa Cahayu? Setia tuhu nggih. Setia tuhu? Nggih. Wah ya. Ya ngadegno Cahayu. Nggih, junemeng nggih. Jumeneng. Wah, ya Cahayu wis mulai banyak saiki. Junemeng. Nggih. Lha nyapa to junemeng? Junemeng ki kleru. Jumeneng. Oh, nggih, jumeneng. Ma nang menengo. Pinter Cahayu. Dah. Nggih. Jumeneng ki ngadeg. Nggih, jumeneng nggih. Jumeneng. Nggih, sugeng enjing Pak Dalang. Sugeng enjing. Sama nisuk barang panggah semangat ya. Nggih no. Nggih no. Ilmu laduni kok. Ya lah. Ruang satu. Panggah laduni ya. Ya. Bocah antik kok bocah ajaib ya no. Nggih. Muga-muga iso enek kesempatan iso tak pamer kene ning Solo ya, Nduk. Nggih. Engko dolan kene Pak Kangko ya. Nggih. Engko sampean tak kon turu karo anake Pak Kangko. Ya ngawur Lho. Ada Pak Kangko wedok kok. Oh ya. Mbak Tata. Mbak Rahesta. Rahesta lah. Mosok arep takon tuku turu karo Adeka. Lah ya. Muga-muga nek kesempatan sampean pengen tak pamer kene ning Jawa Tengah neh. Nggih. Deng ini kan bar kok Semarang. Wah, muga-muga iso ning Solo. Cek to Pak Dalang. Apa piye? Mas sing niku kok turu ya? Sinten? Sing gendeng niku. Kuwi keselen. Kecapean ngono. Mergo awan iki kudu mulang. Nggih. Saman bawa malah saya angler niku. Nggih. Nggih. Ya. Mergo wis bilang-bilang bengi ora leren kabeh Nduk Kim. Yo nggih. Ranting terus. Wis saka tanggal 4 nganti sak yahene sesuk alhamdulillah iso prei. Nah, mula kanca-kanca sindeng mlah do semangat lek senggak. Sesuk prei. Ya coba bawane. Mengkelak klentu dibantu Mbak Compik nggih. Ya, betul, siap. Bener to Mbak Compik? Bener. Nggih, bener nggih. Cunge ora apa-apa piye lho dadi. Ya coba. Nggih. Nah, ayo. Wah, sayang ya Mbak Tuhan ora teko ya. Jangan isuk barang separane cek gandang ya, Bang. Wis terlatih tenggorokane. Ya. Nggih. Ya, alhamdulillah Cahayu. Lanjut nggih. Lanjut.
Iki ning YouTube jek 2000 punjul sing mirsani Nduk Kimura. Mosok to Pak Dalam? Nggih. 2000 lebih. Pokoke sing do Niken Salindri cilikane. Niken Sandi Rebon. Ya, dari Niken Salindri Innova. Weh, jan kuwi ya. Iya. Kondang-kondang kowe bakal iso. Amin. Amin. Lak sampean sing ndongakne panggat kondang-kondang. Kondang pokoke wis. Nggih, percaya aku. Lah iya wis. Mulai kondang aja larang-larang lho ya karo Pak Kangko. Ya mbok. Waduh. Ya mbok. Lah iya. Tenang tak mudhukne tak sampean. Wah, tak mudhukne. Pokoke khusus aku spesial ya, Nduk ya. Nggih, no. Heeh, pokoke Pak Kangko khusus spesial regane sampeyan wis kondang kaya Niken Salindri no. Oh, Mbak Niken yang karo Pak Kangko ya dispesialke kok regane kok. Bener. Bener. Pinten kok bener. Ya aja diomongke nang kene. Oh, nggih, mboten napa-napa. Krungu wong pirang-pirang. Nggih, mboten mboten maksa. Ora aja maksa. Ing sarena lan ngene datan kingkang sarambut lamun adoh caketing ati Ngrasani Mbak Niken lho bocahe video call lho Mbak Niken. Pengen rene jane Niken Salindri iki. ayo ndak Heh? Oh nyawer ning TikTok. Oh. Apa gimana? Apa? ayo ndak Nggih. Nang endi cahe? Cahe nang endi cahe kuwi? Wong kok Klaten kok lho kok ora mampir nang kene. Lah iya, Mbak Niken Salindri nyimak sampean lho, Nduk. Kim. nggih Ya. Mbak Niken Salindri lho. Ya. halo Mbak Niken Alah. tapi kula nopeh Nyapa isin? Jare idolamu Mbak Niken. ya nggih nah Nggih, ayo Mbak Niken, ngono neh ayo. ayo ya wonge Ayu. Sampeyan solek gedhi ya ayu. Ayu, sampeyan solek gedhi ya ayu. nggih matur suwun Mikmu kekno ngisor HP-ne gen krungu suarane. Gen ngomong nih kan. Ngomong kan? semangat sayangku iya sayang sopo Enak sing mak tratap ya, Tru. Ayo. Wijane pomo cedhek kan kudu mencolot rene kok. Lah iya, ngadoh. Ya, nembang ayo tutupne. Disimak Mbak Niken. Iki Mbak Niken iki nggih Mbak ya, iki nyawer nang nggon iki lho TikTok-e Pak Kangko masalah nyawar kereta. nyawer kereta piye to Yo, enek kan saweran iki kan enek gambar kereta. alah gift to Gift, heeh, gift. sampeyan iki piye to gak paham Aduh. Ya ora paham Pak Kangko ora paham, heeh. Nggih. Gift ya, gift ya. nggih gift nggih Ya. kereta niku Hah? kereta Kereta. Sip to, sok tumpaki bareng ya. lho Keretane kuwi lho. kereta apa Kereta api. karo sapa Ya karo aku karo sampean. karo Karo sapa neh? karo Bu Dwi karo mbok kula Heeh. kalih kabeh Kabeh ya sak RT ya. sak yoga Sak yogane barang. nggih Nggih. aku pengen cedhek karo Mas Kasih Itu karo Mas Kasih jare. Heeh. Wah, sama diajari apa-apa karo Mas Kasih apa-apa iso pinter kok. nggih Walah ngger. nggih lanjut nggih Ah, ya, dada cah cilik kok ngerti. Cah bagus. yen cedak
tansah mulat. Kula dikendangi Mas Kasih nggih. Oke, siap. Ayo sih, turutono sih. Ayo sih. Wis jenenge penggemar ya ora apa-apa ya. Wanda yang ngelus dodo dadi. Ini berarti ayo sih, ayo sih. Ayo sih, ayo sih. Ayo sih. Biar ora kowe sih. Ayo Mas Kasih cepet tanteni ndang yo. Ayo Mas Kasih, ayo teteni. Ayo, get Plangkasih tembangnya lanjut ke sini. Sido asih. Sabar to Mas. Udu iki masih Mas Kasih. Iki Pak Dodo jenenge. Lha tak kira apa nyawer. Guyu. Lak pelit rasah ngelop lak ngono. Pokoke diomongi apa-apa nyauri. Rasa ngelop jare. Aduh. Ayo. Cek larase cek kelingan lho. Mambu apa nduk? Mambu apa? Entut. Nono. Apa ya asap? Heeh, asap. Marem to, Mas Kasih wis siap ning kono? Nggih. Pindho mimilan mintuna. Ayo. Ayo bareng Kang Mas. Tok-tok anak tepi wajib. Samane umur pira to, Nduk? 9. 9 tahun. Nggih. Mas Kasih tunggu 10 tahun lagi. Gak wis? Ya, Pak. Lah 10 tahun wis tuwek, Dik. Sido asih Ganti, Nduk. Sido Kasih. Ya. ning kono asih. Lah iya kleru. Asih ki wedok lek Kasih lanang. Oh ya wis. Oke. Sido kasih Biasa. Ya, Pak Dodo ki selawase ora tau gelem gender lho. Wi gender khusus gendere sampean. asik. Asik. Love sih, love. Bolak-balik apa ini ngelove sang aku. Kayak musang dari. Ya, Mas Kasih wis siap lho ngendangi sampean lho. Lak sing ngendangi Mas Kasih mesti mantep ya. Ya, mantep mesti. Sampai kenal ning nggon wilangan kae ya. Nggih. Wilangan kae karo Mas Kasih sing ndeng Mas Kasih. Nggih. Heeh, ya. Weh. Supi ya, Ram. Ayo, Ayo Mas. langgame. Heeh. Ayo Mas. Ya. Mas Kasih. Ayo sih. Aku nari sampean cah loro ya. Neh pisan kas napa mbon? Satu kali lagi. Oke. Siap nari sampean. Apa lagune? Ayo manut, Pak Kangko manut. Ya. Oh. Weh, Mbak Compik kok jaluk kutut manggung. Ya ini kok kutut manggung. Lah yo kutut manggunge jek turu iki. Iya bener, cek turu kutute. Nggih. Kutute sapa? Heh, ngaur kok kutute Mas Kasih to? Oh Mas Kasih ning omah ngingu kutut kok. Neng kos-kosan. Kutute ya apa to, Mang? Manuk kutut. Ku geruk kok kuwi lho. Udu ding. Kutut iki munine piye? Oh, hur ketekuk kuwi lho, hur ketekuk kuwi lho.
Apa lagune ayo cah loro. Asine bengi iki momong bocah loro iki kok. Gong ayo. Bocah-bocah sing duwe talenta kaya ngene iki harus dikai kesempatan, dikai panggung. Men saya kedel ya. So nek sukses ya iso mulyakne karo wong tuane sekarone. Ya. Iya ya Gong. Mula aku selalu memberikan tempat kepada anak-anak ngene iki terus. Ya, ya. Terus dawuh saka pini sepuh ki mau ya kudu kon ngekeki perang cakil. Ya komplit ya. Mengko diperangni Mas Jendra meneh. Oh iya, Oh perkara mateni Kumba Karna sing mateni aku terus. Oh ngono. Ya. Ya mari kuwi dramatis. Ya dramatis ya matine Kumba Karna. Apa nok Cahyo lagune? Sumanding mawon. Sumanding, ayo gamelane saged to? Sapa ora gamelane? Ayo. Mergo iki ora ana musike. Ya. Lah. Umpama nduk, umpama podang kuning pripun? Nggih. Apal mboten? Napa-napa. Apa nggih? Nggih, bawa mboten gak usah nggih. Napa? Nggih, mboten nggih bawa nggih. Mboten usah. Nggih. Langsung dandut cah loro. Wah, pokoke aku manut karo cah loro iki. Nggih, pokoke. Pokoke ya. Nggih. Pokoke aku manut kamu ya. Nggih, sampean manut engko pas aku gondang tak medhukne. Iya ya alah. Ya. Man. Sumbang sihmu kanggo masyarakat wonten ing Kaliwula. Ngene ya. Muga iso entuk pendungane para pinisepuh ingkang wonten mriki. Cah loro iki bakal cita-citane bisa tercapai. Amin amin terus ya. Ngestoke dawuh yo nderekne kelawan panjenengane Raden Lesmana Widagda terus ya sawetara ana tengahing ngalas iki mengko lek ora ndang mrene ndak duka ben kalihe panjenengane.